Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kunda Manik, Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra, Kakang Resi Narada. Kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe kula nuwun nggih di sampun lo tampi karya bombong raos sing manahipun ing neraka sidi pangdaludal asung pambakripun matek Yai Prabu ing Suralaya ing temanduk dateng neraka sidi pangdaludal akarya bombong raos sing manah mboten angka pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang neraka kunjuk ngeso matek Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecak nuwangen jenengan dika lenggah. Kakang Resi Kanika Putra, kawula nonton sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang raka pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kunda menika di. Apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra. Prayogatno nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggir. Dan sampun ngangging kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra pun Bathara Indra pulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng pulun sembahan kula. Indra ulun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jiman paribih. Dayana ing kasantosan paring pangestu paduka pulun. Amawahana kabagyan ing gesang kula pulun. Prayogakno ngliru ngadhep ngarsa ulun sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene Sirayama Dipati prayogakno ngliru ngadhep ngarsaning ulun nggih Rama Dipati. Haulun nun pukulun sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Rama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhep putra paduka Rama pukulun. Iya, Rama Dipati ulun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulub Rama Dipati. Kula bendhinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan tatanan sangganing para wadya bala kang padha gantung sebo lan sangganing para jawata widodara widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigatining kepanggihan jroning kayuwangan. Ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Pukulun ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban Pukulun. Iya, Rama Dipati. Kaya mengkono ingkang dadi atur kita andadekake marem penggaling ulun. Prayogakno nggenira ngadhep Rama Dipati sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang putra pun Rama Dipati Rama Adi Pukulun. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Mesthi kemawon kejut raos sing manahipun Kakang Narada. Dene dinten sak mangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kunda Kakang, Kakang Resi Narada. Kagiyat raos sing manahipun ing neraka Sidi Pangdaludal, dupi kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tumuntun kula ngrakit Toto gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Marti Kunda. Namung kemawon andadosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani. Menapa to sababipun dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang belen hataten ingkang sampun? Menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para jawata? Menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa? Di mugi para ambabaran ingkang sejati ingkang raka ing sithik pangdaludal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Mesthinipun Kakang Narada kejoting penggali krana dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang. Mugi dadosna ing kawuningan. Estunipun namung kaprawasa dhateng hawa benter ingkang sumundhul wonten ing kayuwangan. Andadosaken goro-goro ning kayuwangan geger sangganing para widodara widodari para jawata para dewa para dewi sami pados margining ingkang tentrem krana panas ingkang sampun nerak dhateng kayuwangan Suralaya Kakang. Menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau
krono dipun sababaken saking menopo keparenga kakang rada paring dawuh. Ah, dalah. Nyun mapunten, Di. Nyun mapunten. Mboten ategese ngroko Gusti Bangdal dalem menika mboten purun. Monjo atosa paduka dipramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala. Mugi andados ing kamuningan. Pandangan paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangan. Liripun kados pun ditine paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih. Krana paduka dipramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa, nalindraning para dewa. Sampun menika wujudipun ditaswantah. Nadyan kutu-kutu walang atau kemauan jinaring wonten ing pangwaos paduka dipramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan hawa panas yang sumundul wonten ing antariksa kemauan paduka dadak dangu dateng raka ing Siti Pangdal-dal. Kakang Redha, menapi? Nadyan ulun menika dados nalindraning para dewa. Nanging mugi dadosna ing kawiningan ingkang dados kami tuwa kayawangan menika sinten? Kula, Di. Mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangawasipun kami tuwaning kayuwangan ing ngangka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun kula ingkang damel cangkriman kakang Redha kedah batang cangkriman samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kakang mekaten Di inggih. Menawi telah mengatur radhi majengaken kula ngabiyantara. Sumados sampun ngantos duna dungkep panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan mekaten Kakang Redha kula sumanggahaken purbawasis wonten asta paduka Kakang Resi Kanika Putra. Ah nggih, matur sembah nuwun Di. Mugi andadosna ing kamuningan sejatosipun. Dumados ing gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi Guru kedah emut. Inggih Kakang Redha. Ingkang sepisan. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter. Inggih tumanduk wonten ing Suralaya. Sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan. Mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng. Tumuntun paduka Adi Guru dawuh dhateng para jawata. Supados ambedol kayu menika kala wau menika dados umpak ing sela kandha waru binangun. Kakang Redha kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu aing ingkang damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi mboten wonten angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mangka tumuli ambrah emutan. Ah menika menika contohipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli Brahmana menika saged dadosaken kagegering kayuwangan Suralaya. Dene angka 3 titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun para Jawata. Titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun Jawata kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka dipramesti Bathara Guru tertembus saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Redha kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Redha kasinggihan mekaten. Inggih. Wong salmangsul duwen pinten-pinten lampahing kesampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi mboten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Raos Dipangdal-dal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sak mriki ingkang raka dereng saged andadaki miwah ngertosi dhateng dumadosing lelampahan menika kala wau. Inggih kakang. Kasinggihan mekaten. Tah, menggah pemanggihipun Adi Pramesti kados pundi? Nyun mangapunten. Nadyan kula piyambak ugi mboten mangertosi, Kakang. Sampun kula teling-telingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwi nangulari wonten pundi papan pernaing lelampan jagat ingkang satemah karya goro-goro. Ewadene mboten kelampah, tuwin mboten saged minanggihaken. Mula ingkang sakmenika tumuli kula ngawontenaken pasewakan
pepanggihaning para Jawata ingkang wigati. Namung kepengin sanget Kakang Rada menika paring cecolok obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Rada. Ah, talah. Lah menapa iki, Di? Di. Menawi tetelo mekaten kedah para Jawata tridasa watak nuwu. Sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing jana luka. Angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tok sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Rada. Bingung kita ingkang minggah wonten ing Suralaya. Hakarya cingkak kang samya mulat mangrombaing sangganing para Jawata ingkang samya gantung sepo ing kancana dayana dayana titamungganing kayangan menehi dalan to menehi dalan menehi dalan. Kakang Narabdo, Kakang Resi Kanika Putra, sak menika sampun kecepeng sinten ingkang dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali Kakang Narabdo menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Alah dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalindragung Binathara ingkang nedya sowan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru, lha kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki? Lha kok dadi sowan ning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rada, punapi? Nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita, ponokawan sowan ning kayawangan Suralaya. Ponokawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya, Bagong. Kok cilik? Bagong, aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah, sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya, Bagong, ulun tampa. Pangestulun tampan ana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujute. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget dhewe. Lha ngosok iki kelek papat dhewe. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ing ngajaka ning kayiwangan. Nggih, nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ing ngajak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong nune nggih matur sembah nuwun. Ah werkencang warudaya pak pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong padha raja sak prapta kita niki sinten niki ulun Bathara Rada. Oh nggih kula mon tau ngerti Bu kula Bathara Rada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu kula. Ya ya ulun tampa pengestulan taman ana ya Bagong. Kula pun dienggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong. Nggih. Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya ya wis wae malah rekoso aku iki. Jane ora usah nyaut omongane Bagong malah tekan ndi-ndi. Pukulun Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Ya ulun tampa pangestulun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong padha arjo sak praptamu.
Milujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sanghyang Semaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sanghyang Rama Pukulune Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula, kali Gareng, kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wo, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udenda. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih. Bekti kula, kula nak nyelok napa? Ya sak karemu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulane Madipati. Yo, pangestu ku tampanono. Nuni nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan? Ngane-anehi. Teko dadi gegering kayiwangan, hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura. Yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita pono kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Iwang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Tru, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem? Lah nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda lah sik.
mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kesetindak. Pangeran sop, Pangeran anu bojolan anu ngundang kula Pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyeluk aku Pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis mar. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi sakniki dadi wong apik ya mung sak golek-golek kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Sik Basir. Iya iya. Niku raine mboten padha kali kula, mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapakku asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugeg kene kuwi wis ora gerak bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati po? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning piyai sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ra saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing amba sing panas banget jane napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori selo matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane bener e. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak ten nitik Cingkara Bala-bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane angin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan, nyuwun ngampunan. Munggah tekan riki niki. Nah, pukulun sasamonipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamonipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun,
Nenek pukulan mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula nok sinten. Kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok. Ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbahane kula urip teng alam donya, mbahane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ora ngerti bapak kula. Loro ati kula pukul. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungae wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun jebul kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Bangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ning kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing go nyiksa wong kawah candra dimuka kolam pemandian dengkul mlacak to ya. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ning kawah. Napa pukulan candra dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra dimuka. Mangga dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sampe sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wonge kepenak kok. Ah nek pancen mbane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan lho. Kakang rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun adi guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong menika wonge wandugal kewarisan kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan mboten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malangkerik iki anggape kaya nendi. Tenan, kula mboten ajre karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ala taya we rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sak menika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe. Ning kowe bisa, bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita. Ora ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana manungsa kok mlethek saka watu, jedhol saka wit. Niku dudu manungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku manungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean sakniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendhan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti apa bamusike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Cah cilik dengkul kita kuwi.
Najan cilik ulun iki kami tuane ngayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Weh. Dewa karep diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki sir getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti bapak bundas neming nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda. Ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening suwijining dewa. Ha diwani sapa? Diwani sapa? Ayo ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah. Dengkulmu ya ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, nun, ganti iki meneh. Bolak-balik, bolak-balik. Ngene, ulun jarwani, nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru ya kuwi Kakang Tejomaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru sinipta dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono munggu kang dadi asal mula mulaniro Bagong bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal bayangan aning Semar iki nang endi-endi sing ana bayangane nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing ngatasé bayangan kok di bim salah bim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngaten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawacandra Dimuka ben kula dipateni teng Kawacandra Dimuka ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tua kula ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tua kula ngoten mawon Bu Kulun pen niku kula nesu tenan iki. Niki ada tenang-tenang mawon ta niki. Mugian dados ning kawuningan, pukulan beton rada mangsawang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulan. Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong aja kaya mengkono Bagong mundhak ora prayoga kedadeane pun kajenge
Lawi teno sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya mingaya wara ulun mbok kok ulun. Kula mboten percaya. Iya, nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Heh, Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning rebat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Menapa iki? Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tok sumbering perkawis. Ah, nggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek duwe nanggadahi pikajengan pinanggih kalian tiyang sepuhipun. Hayo dikandhani orang gugu mongko wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namo lajeng Bagong menika bari tumindak ing mboten prayo gitu muli Bathara Indra kula dai supados ngedalaken Bagong saling bare marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ing temanten wonten ing kayangan Kakang Rada malah dawuh para jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para jawata. Ah nggih ngestaken dawuh Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuh ana supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ing dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parpatan Bali Marti Kundha ulun bubarake lan mangsa boronggon kira bubarake sanggaring para jawata. Ngestaken dawuh ulun. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purno gati ning pananggilan. Sanat sasuka ndur kedaton jelok sangking dampar kencana. Dinapit gambaran gading. Kadhiraken sanggyaning Puromban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacarane ing keprabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Nyuwun mampunten Bapak kulun. Ingkang putra pun Bathara Indra cemadung dawuh. Ih, kula ingkang putra pun Brahma cemadung dawuh. Ih, kula pun Yama Dipati cemadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sampun kan ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bali Marti Kundha. Dhi kasinggihan mekaten. Sameneika kula papanaken wonten ing rebat kepanasan. Palasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para jawata dene para jawata boten saged ngaturaken wonten pundi durungipun tiyang sepuhipun. Ya. Ulun ngerti, panjenengan wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajatine mung dikendhikake dening Iwang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun Jagat Giripati. Pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengan Iwang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro. Nanging mung dirangket wae. Dibalekake ana ing jana loka. Ewadene tetep bergugung utawa aton mangsa borong. Dawuh panjenengan Mang Prasti Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dibeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para jawata. Ah, nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangeten banget. Tegese bakal wani marang pangwasaning para dewa. Dadi mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Dadi ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati. Puma dipuma ya Indra. Iya. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katri wandan mergo nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Dadi ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra.
Aku ora ngerti tanpa Taliwana Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi. Saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arep mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nang aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning di dawuh supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ra ana wong iki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulai ya ora ro dalane maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedul ya karepmu. Ning simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikan iki Wang Pikulo Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunyang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali nang jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho, kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wela wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki entuk guru do peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak tak uncalake saka gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warai ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggal tak ayoni pukulun. Thank you.
Aku lagi ngerti dewa ampuh ya neng kene iki. Dhe ngantem aku plak-plak mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena, kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Dorontosina ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis. Modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo gong kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Sampeyan iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa iki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena, ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omongan kowe iki ngemrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Tenan ditenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon dawa. Ngono. Kok isih maju isih. Are ngopo kowe?
mau aku ngantem kowe ra kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho, ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Bunuh mati. Wah, cocok. Bunuh mati. Yo, sambat to we. Garis bocor. Piye, Gong? Sip. Jos. Wiradala. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garisku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garisku melentung. Aku jenengane garis sempuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku. Aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Ora lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga. Maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nanti ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora nduwe bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanur. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale kaleh. Aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewane geni. Dewane geni? Iya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewane geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok mengpisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Ora e. Ana, mesthi neng sing lali nyembah urung. Wah iya. Wah, lali ya. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping telu, siap. Wis. Saniki ngantem weteng Medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok, mati dereng aku e. Adalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil kowe. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati. Dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni. Kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni.
Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Woh iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saombo barang. Heh. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, aku tak mlebu yo. Nek nah, aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Ing. Titip prani mangan anong pari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng lerumbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Nun. Wis. Sampe nang ngendi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah la iki. Wah. Pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu-metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jajalan Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentolo karo kowe. Tiba nih daya kekuatan ing Bathara Brama. Ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Thank you.
geleleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, weh, weh, waduh, waduh. Wah, lah antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Ciloko iki. Wes, sampeyan niku ngomongi sandanganmu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wes jan wes blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Ming kulit to sing ra kobong. Ayo. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis sik kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng rakit nang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampung nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Sang Waruda yang pak pong Buk bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong ngamuk punggung Suratamta nirbayane mikara kabeh para Jawata padha bubar sarseran ora karu-karuan. Eh di ngatas-atas lidi monggo mlajar mawon di. Bathara Guru mlayu e, Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mimandeg tekan semene? Nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene, nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wawane kula mung rembugan karo sampeyan mung jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Mongko jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora sawedi. Ditekati panten ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah, iki toke sampeyan iki ngojo-ojoi ning kaya ming bombong kula e, ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku kok metu saka awakku lho. Ya enggak aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru Doya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Oh,
padha kados pundi. Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujute wae Bagong, jenenge wae Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kula utawa sak para widodara, widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Rodo lajeng paringipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun boten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng paringipun Kakang Rodo menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek boten mlayu kewirangan lho, Di. Nek boten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi widana saking para Pandhawa iki. Monggo Kakang. Nuna mit pasang Kalimantan iki nebine iki lho duni dumawaing tawang tuwang Rama Pukulun. Sarawa paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumidir. Ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng. Iya ya, kulup Atmaja Ulun Bathara Tunggal. Kita ngaturake bekti lawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggali ulun. Ora liwat pangestu ulun tampa nono. Kula mundhing jimat paripe dayaning ing kasantosan. Handatosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal Pukulun. Dene paduka Rama Pukulun ning ngundharan dirbawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumidir. Mrayu dipun parengaken ingkang putra Cemadung Dawuh Pukulun menapa badhe paring midana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal. Upamiya paduka Pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala. Watun paduka Pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi. Nah menawi paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal. Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun. Ong Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Tunggal wonten timbalan. Yekti jagat horeg krana solah bawane atmajaning siyesmaya. Ya kuwi panakawan ingkang aran Bagong. Ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya. Satemahat mojo kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamutahing panakawan siji iki. Menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya Pukulun? Tanon le kejaba mung nggone meri kelawan kadang-kadangi. Ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane. Mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan si Manikmaya ya Atmaja kita. Sapa wong tuane Bagong mula tunggal? Dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang. Ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya. Bebarengan kelawan Atmaja kita ya kuwi Catugura ya Tejamaya. Ing nalika semana uga kita paningi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Tejamaya. Mekaten Pukulun. Ayo wong nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal. Kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun muduna ning jagat tentrena jagat saisine. Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kemboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi lawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkani. Mula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta lawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmajaning siyesmaya mau Sang Hyang Tunggal. Pukulun semban kula. Rama Pukulun pengayoman kula. Menawi telo dawuh pangandika paduka mekaten, kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir. Terdak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ing putra pun
Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados sing Bagong wonten ing alam Padang. Surti ting ati-ati duga-duga tigo. Mesake lawan maju kita si Manik Maya ingkang sejatine wis mblabarake apa to dumadine Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji. Amung dewa ingkang wis nyipta kelawan ponokawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestraken dawuh. Menawi ngaten kelaron kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jumuju wonten ing Madyapada ulun kundur ning ngundaran diri bawana sembah kula ingkang dereng jengkar paduka Hyang Adi Bukulun. Prabu sarawujengan diku Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka yai kan sampeyan ingkang ing awidadan nering sambi kala sawanipun ing ora kenging Durawati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro werku Duraya wis ndak tampa siadi atur bekti kalon kakang pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Yaya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Darawati bekti kula ngidin. Yaya Kakang Semar ndak tampa. Darawerku Dara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadhangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedhi mbok aturake kelawan panjenenganing sun. Samun ngantos dipun dangu ponokawan kok dinten sak mangke godhang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petro. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Boten wonten ingkang sami mangertosi lan boten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nenek anak kula Bagong pun boten wonten nggih sampun boten napa-napa. Jarakan wong urip ening alam Padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Kasaring ingkang tumep saking dirgantara nggih Sang Hyang Pikulun Manik Maya karya kagiyat kang samya mulat. Lang-lang ing tiya mangung-mangung-mangung. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yaya Punta Dewa ulun tampa. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yaya Kresna ulun tampa. Guru hakiku aku ngaturake sembah. Ya werku Dara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Yaya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa Pukulun semengko tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhare ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados mundi lan wonten perkawis menapa Kresna kula wonten maring adawu dadekna kawruhanamu sira Punta Dewa uga nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko
Kayuwangan ulun tinggal sabab Kayuwangan geger. Loh, geger wonten napa? Geger krana pengamuk Atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ingat Atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing Kayuwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ora tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, yo. Atai tro. Kulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu, sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, kok sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye, kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara-ndara Pandhawa kon ngendhakke pepinginane Bagong. Wah, enteni kene. Wah, anggrek gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, ndek utang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae semaya wae. Senin, Selasa, Rebo tak anteni ya ora. Are tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Ak petoke nola gareng arke wangi Bathara Guru pan. Kunjang ganjing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung gang Bagong Legong kowe kok mendelik mripatmu kang srupan demit pole kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta rek tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu, tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha kuwi, kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora? Adil ora ngono kuwi. Loh, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka Iki aku dalam rangka golek babe. Babe utan.
bebutan dengkulmu melocot ora. Ngono? Mula ora sang alang-alangi. Pukulan Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebab apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe jandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Abathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. Ais, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jota sih kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut diajeni kowe. Ben. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaine reng. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah kene karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye Bagong nesu tenan? Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ono dolungo. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, eh, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tua kok goblok banget, Mas. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetemu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni kowe. Edan tenan bocah ya. Ha ha ha.
Neng jane ya dosa aku. Waniro Semar iki dosa apa? Semar iki sing ngopeni aku. Kok arep tak coblos drai wetenge. Jrantal galu. Katoke mlotrok barang ora krasa. Lha mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh. Maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeliki karo kowe. Wani-wani aja nantang. Oke. Bagi kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nunggu ra metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora-ora, kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul nang kene. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku Darawe ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Darawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakamu tok ajar mergane apa? Ndhe utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Aja nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun lau krep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Neng bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-kandhane ngeyel. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Lho. Top-top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel glune Bagong meguru karo kowe selawe taun. Mikira geceke ndase kowe, geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna minggiro. Ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa minggiro. Kesel kowe ha. Iki ra apa-apa nek entuk tendangi, pamere duwe sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan tengkula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa.
Wah. Nang ndi Werkudara? Isin aku. Isin dhewe nendang sira ngene ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong, kowe aja ngeyel. Mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalung ora to iki. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan wela dalam bebayani Janaka. Niki terus bareng niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek kalah golek jago. Waduh, kula ndadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene bareng ngoyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong. Nggih kakek, iki untuk keterangan aku iki. Gena cecombahku iki. Mesti ngerti ro bapakku ambok yakin sumpah. Nggih pukulun nggih? Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusiki Bagong kusiki. Kusiki aja ngawur kusiki. Kula mau nek mung cerita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku lebu anak sampean, mesine kudu kaya mengkono. Mar, Aro bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono
Semar mongso kijenan mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta swijining ruwanging Togog utawa Tejomaya, ulun pundhut saka nafsu ning si Togog ya si Tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye mungguh gone ulun bakal nyipta swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulum sabdo Semar Ismaya kita wis duwe ruang ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kangaran Bagong ya kita kuwi ponokawan aja pukulan matur sembah sewono matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sanghyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulan, sampun. Eyang Pukulan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndak no kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kwarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulan Sanghyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulan. Leres pengendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulan. Iya. Kena ngapa kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengke mboten dibayar, Pukulan. Bagong wong edan ulun kundur makayangan. Salam kula katur betara-tara ta, Bulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Bu Kulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Darawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dik? Metu. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki ngopo to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak.
Ayo memergomo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak dermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Leleng ta kula. Tutuk ndoro werku dorohe ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer gong nggih. Matur sembah nuwun ndoro Antasena nggih. Ya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Atene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa Mir? Ya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. Oh iya. Bagong kene ngapunten nggih, Den? Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara werku ndara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki terus teruse pripun iki apik. Ya wis nek wis ya wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.